liwat langening kalang yan aglar pandamun saratin nol rekekoneng surum sorote tanpa padang kasor lan pajaring ngen kula bocah bagus dene daya katiasane Aji Candra marang iki ditanake gunung bisa jubro sega rasat tiba bumi bisa bengkang yen to tiba dadane menungso ora urung bakal lebur tanpa dadi nggih mekaten Kanjeng Hyang iya senadyan to Aji iki gunung Aji kang dadi preksakaning jagat tegese iki mono Aji kang pranyata ampuh ning setitik ana kuciwane kabeh mawana ciri matine lajeng cacatipun mapan wonten pundi yang Aji iki sajroning kuwi urip amung bisa ditamake kaping 3 yo nggih mekaten Kanjeng iya yen punjul kaping 3 tegese jeneng kita sanduweni daya katiasan tegese kotong suwung kaya bumbung wong pang sing dadi daya katiasan mungkir kula bocah bagus Dursala nggih Hyang kula kang saka kuwi kudu gemi setitilan ngati-ati aja mbok tamake saben dina kudu milah lan milih mbok tintingi luwih dhisik kira-kira ajimu kuwi mono Aji Candra Walayang bakal tumomo ana dadane sapa mekaten Kanjeng Hyang iya nggih matur kuwi panuwun ingkang tangku pami lajeng ingkang pungkasan panyuwun kula kaliyan paduka kula nyuwun paduka sabiyantu dhumateng ingkang wayah kula Dursala mangreka daya ngangge sanggih kang rungsik karti sampeka kepiye carane Dursala bisa jumeneng Senopati piye carane Dursala bisa dadi tamtamaning prajurit benjang tumateng dadi Bratayuda Jaya Binangun tak kabulake apa sing dadi pamintanira nanging ya kuwi mau aja kendhat anggonmu ngajak marang manungsa supaya bebarengan manembah marang panjenengan ulun nggih ngestaken dawuh kadheyan
Srinarendra miyo sangking puri busana kaprabon kina Badaya yuwana lira sang nata mawingit liriwang asmara nurun jagat dewa Padara ya jagat Magestuna Iwang Sukmana Adiluwih muga ngayomana mring kayiwanan ingsun dhuwur mangke temangke menawi boten lepat saking pandhulukuling rawuh wonten Stinggil Binadrata negari Ngastina menika kados pepunden kula Eyang Resiwara Bisma sarawuh jengandika ingkang wayah kula ngaturaken pasegan panakrami mawan tuwantu kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Hyang Jimat sesembahan kuring madya padha rating gelahan Eyang yo jagat dewa Bathara yo jagat Mangestuna Putu Prabu ngaturake pasegan panakrama kunjuk ana ngarsane Hyang Wingtal Kandha sak tapa ya Putu. Ora liwat puja pangestunipun Hyang tumuli mara gage tampan ana ya inggih Putu Prabu. Nggih Hyang. Berkah pangestu Prabu sampun kula pundhi wonten mestaka. Kapotek wonten ing praja mugi amin buwana bawa laksana. Nggo telangku kaseke cak wanggil jengandika pinalenggah wonten Stinggil Binadrata negari Ngastina rikalenggan dinten samangke Hyang. Ya nggih Putu. Ora kurang kepenak nggonipun Hyang lenggah ana ing Stinggil Binadrata negara Ngastina kene ya Putu. Hyang prasasa kejujuran ukir sari kablabaran ing samudra madu. Awit rikalenggan dinten samangke kula nampi rawuh paduka Kanjeng Hyang. Nanging Kanjeng Hyang sekedhik wonten kujiwanipun sawetawis anggir jengandika rawuh wonten negari Ngastina datanpa paring cecala sadèrèngipun. Upami paduka Kanjeng Hyang paring cecala sadèrèngipun ingkang wayah kula saged ngaturaken utawi Hermawar kinalian miji yampen paduka minangka tandha bekti kula dhumateng pepunden kula ingkang saklangkung kula hormati Kanjeng Hyang. Iki ya jagat dewa Bathara. Ya nggih Putu Prabu ora dadi baya penapa. Senadyan apa sing dadi rantamane Yai Putu Prabu Purna Madya nganti tumeka wasana iki durung kasembadan. Durung kadabar minangka dadi kasunyatan bombong raosipun Hyang. Bombong penggalipun Hyang prasasat kadidene wis anguk-anguk ana nirwana jati ya Putu.
apa to danane dene kalunggan dina samengko puniyang daya-daya sowan ana negara ngestina kene datang po paring dosa sadurunge awit ana sambung repete marang lakon ingkang wis kawuri rikalane Pertapan Talkandra kuwi nampa nawala tegese nampa surat kang ditata astani dening Putu Prabu pribadi dene surasane Kintaka rikalunggan dina samengko Putu Prabu ngatur rawe yang wing Talkandra mara coba wektu dina samengko mumpung iki catur netra ning papan Pandhawagung dasare barengi dina pang pasewakan tumuli mara gage matur kang kongsi pratitis sapa to danane dene kalunggan dina samengko Putu Prabu nimbali sawane eyang wing Pertapan Talkandra kene ya Putu ilir Eyang ngaturaken bumi panuwun ingkang tanpa pamidine Kanjeng Eyang sampun kersa rawuh wonten negaring Astina saperlu nuhone sedanipun ingkang wayah yektasipun wonten samu kawis bab ingkang nadya kawula aturaken kaliyan jengandika Kanjeng Eyang wonten sambung rapetipun kaliyan lelampahan ingkang dumadi wonten negaring Astina ing rikalenggan dinten samangke Eyang Dares kuris blakotang terus terang prasajan kemawon nembe jibek raos sing manah kula utek pepuntaning tekad awit manut palaporaning juru telik Mangendra Jala mata pitayaning para sapa Kurawa ing rikalenggan dinten samangke nem-neman ngamarta ingkang dipun pandhegani dening Gatotkaca manjer gendera candra geni utawi gendera perang wonten madyaning Tegal Kurusetra ingkang sisih kidul menawi dipun suraos menawi dipun tingali bocah pringgondane prasasat nyengkake dumadining perang suci Bratayuda Jaya Binangun lelampan menika dereng pojo-pojo pikantuk karampungan cara padhang duk rikala nalika dinten sampun kapengker kula menika nampi nawala ingkang dipun tapak astani dening satriya Dursila Geni Bambang Wisanggeni dene surasane Kintaka Bambang Wisanggeni gugat nyuwun wangsule negaring Astina marang para Pandhawa Eyang rumaos dikilani dada kula Gatotkaca lan Wisanggeni kula astani nyolok netra nyampe talingan ngepel mestaka eling-eling Bambang Wisanggeni bocah sing ora weruh marang tata krama ora wanuh marang unggah-ungguh ora tepung marang kasusilan mula patrape kaya bocah asal ninggal marang Udanegara ora ngerti marang pernatan menapa dalemipun dene kalenggan dinten samangke paduka Kanjeng Eyang kula atur rawuh wonten setinggil binatur wonten negaring Astina
yektosipun badhe kula suwuni iguh partikel saha manggih tumrap kawontenan utawi lampan mriku Hyang murih kahanan negari Ngastina saged tata titi tentrem negari Ngastina saged pulih kaya wingune ingkang mahanani katentreman kaliyan kawilujengan kang dumadi wonten negari Ngastina Hyang. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Mangestukara. Iwang Sukmana agluwih muga ngayomana pring kayiwanan ingsun. Putu Prabu, yen to Putu Prabu kalenggan dina samengko mundhut wawasan marang gone Hyang. Mula tumrap lakoni iki bakal tak wangsuli kanthi adhedhasar kejujuran. Eling-eling pun ingkang pimono paribasan srengenge wis gumlewang ana ing jagat kulon. Paribasan srengenge pun ingkang kuwi wis gumlewang ana jagat kulon ing endi papanan puruke yen ora bali marang ngarsaning sing gawe jagat. Mula kang saka iku sinejer minangka dadi wong tuwa kang abote persasat kaya wong nyangga bumi. Wong tuwa kuwi mono angel butuh. Wong tuwa kuwi mono kudu bisa nindakake sembur nek ora sembur ya uwur, lek ora uwur ya pitutur. Mula tumrap lakon iki pun Hyang bakal mangsuli kanthi adhedhasar adil lan bebener sing tegese ora bakal mbanjindre panjenengan. Awit apa? Pandhawa kuwi isih kulawarga dhewe kosok daline Kurawa uga isih sanak ngadang dhewe. Iba kaya ngapa surange jagat ing ngatasé padha-padha trah satwarga. Ing ngatasé padha tegak turune sang Begawan Wiyasa munggul perkara barang sepene dadi akhire gejekan satemah Pandhawa lan Kurawa dadine ora rukun. Butuh yen ana lakon kaya mangkene kudune jeneng sira Putu Prabu kudu bisa mawas diri. Manut saka pamitungku bisane ana kedadian kang kaya mangkene. Sing dadi pok punjering dahuru, sing dadi pok punjering perkara, sing dadi pok punjering lakon ora ana liya kejaba mung negara Ngastina. Ya apa ora, Putu? Apa Putu Prabu kuwi lali marang sejarah? Apa Putu Prabu kuwi lali marang lelakon kang wis dok kawuri sejatine kang wenang nglungguhi bumi negara Ngastina ora ana liya kejaba mung adi-adimu para Pandhawa. Nalika pamangku Pandhudewa Natasida negara Ngastina kuwi komplang mergo nalika semana wektu kuwi Pandhawa isih cilik. Kabeh damel keprabon negara Ngastina ora suwung banjur misuda marang bapakmu Sidestarata minangka dadi Ratu Agel. Kanthi pengajap besok yen to Pandhawa wis dungkap dewasa, negara Ngastina bakal bali marang kang wenang nglungguhi ora ana liya kejaba mung adi-adimu para Pandhawa. Ning kabeh mau ana kuciwane ya Putu. Ana sawijining umating pangeran, ana sawijining manungsa sing lecet wicarane nggunakake sanggit kang rungsit karti sampeka. Bebasan kuntul diunikake dandang-dandang diunjukake kuntul pekasan negara Ngastina bisa lumintir marang jeneng sira Putu Prabu. Ora guru teka semono Putu. Kabeh Pandhawa ora njabel negara Ngastina banjur kahanan digawe bosah-basah. Kahanan digawe tintrim. Mbah kepiye carane Pandhawa lan Kurawa kuwi mono ora rukun. Ya bola-bali. Bola-bali saben ana papan panggonan yen ketekan wong sabrang melu nyampuri adeg-adeging negara, melu nyampuri marang perkaraning negara sak jero-jerone mesti bakal bubrah.
Mula nggih tumrap lakon iki mara coba singgeten temeka semene wae sing baku ngestina balekno marang adimu para Pandhawa. Sebab manut dawuhing para sesepuh aja padha regejegan, aja padha pasulayan munggur perkara bondo warisan. Sebab sing arane bondo warisan kuwi kalebu bondo malat. Kawuhan kaya butuh sejatine sing aran bondo donya iku pinirang dadi telung perkara ingkang angka sepisan sinebut bondo malat. Bondo malat kuwi mono contoh sing gampang warisan tinggalane wong tuwa kang wis ora ana sing kudune kanggo bebrayang dening anak putu murih rukun lan sentosa bisa tata tentrem manggake kasantosan ning ana wong kang ora tanggung jawab nyuwil bondo warisan ing pamrih supaya luru goleki ndenduke weteng klimising lambe. Wong sing tumindak kaya mengkono upama sugih ora bakal berkahi, upama kuncara ya munggur sewetara. Mula aja padha regejegan munggur perkara bondo warisan. Dene iki ngangka loro sinebut bondo becat. Bondo becat kuwi tuladane nggone entuk bondo donya ora ngambah dalan sak mestine. Contoh sing gampang, seneng golek pesugihan, seneng golek nyupang lan sak piturute memet nyantet lan sak piturute upama sugih ora bakal mbarukahi. Dene kang pungkasan sinebut bondo manfaat. Nggone entuk bondo donya merga ngambah dalan sak mestine paribasan sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, awan dienggo bengi, bengi dienggo awan. Upama sewetara wanci hasile sithik nanging bisa murah kabeh awit ing kono metu saka dalan lan kringete dhewe. Mula karep ben uripmu ora ngoyo lan ora ngongso, syukurana apa sing dadi nikmating pangeran. Syukurana apa sing dadi nikmating Gusti kang wis diparingake marang umate. Lan metu dina iki negara Ngastina balekna marang para Pandhawa. Kanthi cara kang kaya mangkono ing antarane Kurawa lan Pandhawa wis ora ana bentak sirah. Kurawa lan Pandhawa wis bakal manunggal ngelingana ana paribasan rukun agawe santosa cenah agawe bubrah. Mula kang saka iku netepana perjanjen ing wasana tudina iki negara Ngastina mara coba balekna marang kadangira para Pandhawa ya nggih. Jagat risangkang pirang Rinangkul kinempit kempit dosang retnaning dawa Maya situkang walang abdi Ya situkang ngena sing tias ya situkang kudu ngeri Paman Patih Arya sing punika kadosa pundi paman nuwun sewu nggih keparengmu ingkang bapa kepatihan kula badhe sumatur sewetawis menawi ingkang dipun ngendikaken ingkang eyang ing takandha sang para Matmawara Bisma menika dipun tindakaken ateges negari Ngastina dipun kunduraken dumateng para Pandhawa. Persajan kemawon kula mboten lila, kula mboten legawa nggih. Menapa to sababipun dene kados mekaten paman? Monggo kula manggalih sampeyan bisa dadi ratu negara Ngastina menika sinten ingkang Rikadaya? Ingkang Rikadaya boten wonten sanes kejawian jengandika paman Patih Arya Singkuni. Lho inggih leres. Dursasana bisa dadi nayaka praja tegese bisa dadi pejabat wonten negari Ngastina sinten ingkang Rikadaya? Ingkang Rikadaya paduka paman Patih Arya Singkuni. Milanipun nggih sing ngarani ngothakaken sanggit menika pancen awrat. Monggo wekdal dinten samangke kamukten negari Ngastina sampun sakotahipun wonten cengkreman astapa duka ingkang sinuwun. Negari Ngastina sampun wonten tangan paduka. Kenging menapa kok dadak dipun pangsulaken dumateng para Pandhawa. Monggo dipun penggalih dinten niki nggih, jam niki wong nganggur niku pirang-pirang.
sing lebokke lamaran kerja wonten negari Ngastina menika sampun kathah. Kenging menapa sampun pikantuk pakaryan ingkang gumathok kok dadak dipun wangsulaken dhumateng para Pandhawa kinten kula menika mboten prayogi. Mripat duku ingkang sinuwun kala wau ajrih dhumateng nem-neman ngamarta yen kanggan dinten mangke tetapa utawi pacak garis wonten ing Tegal Kurusetra sepinten to banggane Gatotkaca Jabi. Sepinten to banggane Bambang Wisanggeni. Eling-eling Bambang Wisanggeni iki wong kudu wong kang ora ngerti marang kasusilan, ora wenuh marang unggah-ungguh. Kinten kula menawi dipun tandhingi dening Wadyabala saka Kurawa. Menika paribasan angel mijet wae ngrantis suwe banyu sinare. Pramila sinuwun dinten mangke monggo negari Ngastil dipun kukuhi mawi pecahing dada muntrating udira sepinten to banggane Wisanggeni. Pramila dinten mangke kula badhe sadya kotanipun menawi mriki wonten bobol brot ing kahanan nggih.